dan laki kula. Beli doyan mangan, beli bisa turu, kadang beli katon ning kula. Sering kaget, kadang sasar, yen dipareki kula. Ngelamun bae, fokus ning HP, nyangkol bae handsete. Penyakit mata terancam, angel obate. Dasar mas hidup belang, langkah tambahnya. Yen bener mangkonon, malah luwi sing bahaya. Sing lara wong lanang, sing gering awak kula bos cabut. Kita tangannya masih wibir ya. Bos Jabur, terima kasih Bos Jabur. Konon malah luih sing bahaya. Sing lara wong lanang, sing gering awak kula. Majikan, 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 majikan. Tuh ora kena-kena bulane. Ibu Haji Ropiko, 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 Ibu Haji Ropiko. Konon malah luwih sing bahaya. Asing lara Mas Bobby, sing gering awak kula. Mas Bobby, Mas Bobby, terima kasih Mas Bobby. Bu dokter, periksaan laki kula. Beli doyan mangan, beli bisa turu, kadang beli katoning kula. Sering kaget, kadang ngesasah, yen dipareki kula. Ngelamun bae, fokus ning HP, nyangkol bae handsete. Penyakitnya bahaya, mung rada nantang. Kita mata keranjang lan hidung belang.
konon malah luwi sing bahaya. Sing lara wong lanang, sing gering awak kula. Dadi mongkonen Bu, bak penyakit